Assalamualaikum. Saiki aku arep gawe lauk pitik Kentaki. Simakan terus video ini sampai entek lan ojo lali di subscribe, like, lan komen. Ben aku semangat. Tak dongakne kabeh sehat, bahagia. Bahan lan cara gawene. Pitik telung on, sak sendok teh uyah, kunir bubuk, kaldu bubuk, merica, jeruk nipis dicurutne. Banjur disimpen di kulkas minimal 6 jam. Saiki nyiapne adonan garing. Terigu, maizena, uyah, kaldu bubuk, merica, mari ngono adonan telas, banyu sak gelas, soda kue, lan campurane adonan garing. Banjur dilebokne kulkas kabeh. Lek wis kurang luwih 6 jam, banjur ditokne. Sepisane pitike dideleng ndek adonan glepung. Banjur dicelupne ndek adonan teles. Banjur ndek adonan glepung maneh karo diciwiti ben ngriwil. Banjur digoreng. Kayak ngene iki, pitik Kentaki versiku. Sampun kesupen dipun tulek subscribe, like, lan komen. Matur nuwun. Wassalamualaikum.